baru. Tak kira niki gak lemu-lemu, tiba-tiba lemu-lemu. Montok-montok bu sak mene. Iki gak dinggal mrene. Ndang pas abot. Abot iki diwarak di ewangi Pak abot. Ini ya. Sampean aku sing nyekeli. Loh, pesi sing nyekeli malah no. Pagi, papi, kebo. Pagi. Bosku. Kita mau panen apa, Pak? Pisang. Delon guys, pisange iki lho kok mateng kabeh sak mono. Ketok opo enggak kae? Lah kok sak itu segitu banyaknya udah mateng semua. Nah, yang sebelah sana juga mateng. Weh, kita panen raya ceritanya. Panen pisang. Tiga ceripeng iki. Wisi anjing jolong kawin abdi anu kawin. Moro-moro pisangnya mateng. Nah, buka ria. Ketek kaya gak pati anu. Sak lirang mateng kabeh lho, Mak. Sak cengkeh. Satu cengkeh lo guys, hampir satu cengkeh mateng. Tak kirain belum tua. Kalau pes itu beberapa kali panen tuh gagal terus guys. Apa wong nganu kok? Pak. Loh, menek. Ojo menek to. Anak tamu nih. Anak tamu nih, Pak. Panen cari guys, lho. Di review bosku. Kurang mateng. Cari ne wong apa? Wong desa, guys. Tawane dibongsek, Pak. Tunggu dulu, guys. Ada tawon. Jadi tawonnya harus dibong dulu. Dibakar, guys, ya. Tawonnya kita bakar tawon dulu. Nih guys, arep dipanen nek tawon nih. Oh, omae di sini teman-teman. Loh, kilo omae tawon, guys. Oh. Tawon iki jane nenek-nenek. Ayo, nenek wong ape panen yo. Padha yo tawone. Mak, iki jek enek woe iki. Iya. Aja mak, mebur mak. Enggak wis tu enom iki, Nduk. No. Oh, iya. Tuh enak kita dimasak pedes tas. Masa enak tawon iki, Mak? Mbok mari. Puh, mateng kabeh. Iki carane Pak Apik kalau panen kayak gini, daunnya diambilin semua. Pesi lah kok ngepek gedang, gagal terus pokoknya, guys. Awas. Awas, motek. Mak, awas, Mak, motek, Mak. Bu. Ini baru pinter. Pesi lah dikongon ngepek jan wis gagal maning. Delokan, guys. Bu. Mateng kabeh. Iya. Mateng kabeh nih guys, segini baru. Tak kira niki gak lemu-lemu, tiba-tiba lemu-lemu. Montok-montok bu sak mene. Iki gak tinggal mrene. Ndang pas abot. Abot iki diwarak di ewangi Pak abot. Ini ya. Sampean aku sing nyekeli. Loh,
pesi sing nyekeli malah no. Aja sungkan mas tes ngono. Ini bener-bener bol. Ayo ayo diwangi diwangi. Buh buh buh. Wes tak ning ngisor kono, tak ning ngisor kono sik. Langsung muga, Pak. Loh, ditake dipanen pisan. Wah. Raginge wangi iso. Yo bos aku kok mikul mikul sak ana gedine, Bo. Ojan kebo ki ra meneh. Ya, Pak, ya. Puh, delan guys, panen. Puh. Kalau orang Jawa. Kalau orang Jawa bilangnya landung, guys. Mateng, rek. Mari ngene tak kukus iki. Puh. Iki didol payu larang iki. Hari ini ceritanya kita panen raya. Loh, pas suruh mari lo pas. Pak siki. Hah? Emang dipangan. Berarti wis pinter tenan ya Pak Api ya carane. Ya wong sing negar-negar kok kaya ngadang-ngadang mau nyolong kok ana becake, Nduk. Eh, gedang dicolong. Kok ana becake, Nduk. Mas sing ngono kuwi ngepake ngono kuwi carane, Mak. Iya, ditung dulu kondektor. Yo lagi emang isor, Mas. Oh itu juga udah matang tapi itu cuma dua kayak yang matang teman-teman. Wes sekalian dipanen kabeh. Ayo siapa sih tuku pisang? Mak Sum bisa didol di pasar Mak Sum ya? Ya weh. Pak Sum karo Pak Api dodol pisang di pasar iki sesuk. Nggak mobil ya? Cocok wes. Iya. Hah? Iya. Nah, cocok lah kan nek jantung pisangnya barang kan. Jantung pisangnya digandel pisan ae, Pak. Heeh. Tak kirane ora nutut ngene Kang No, tak tilpune ya. Ngene Kang No kapan Kang ngene? Iki yo kari gedhe banget iki. Wah lihai tenan ra. Jan. Suarane sing muni klinting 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 lho. Mosok arep dipanek meneh. Mas tawon. Kalau ini aku enggak bisa motong, guys. Iki harus Pak Api iki. Yo enggak, maksudnya koyo kepek gedang iki kan, Mak. Kan dhuwur seru to, Mak. Mesti ngambru sing iki engko. Ganjure, Mas. Togokmu mulon-mulon. Ganjure, Mas. Ya iki ngebruki sing iki, Mas. Ta, Mas. Pak ladinge arite Pak awas Pak arite Pak. Pak salah teko kene wis suruh ngulon rene. Iya disuruh rene. Lepas teko itu. Takut ini guys. Tondole. Tondole. Woi pas disondol woi ae. Iya wes. Ini karena pisangnya tuh tinggi banget teman-teman. Jadi pinter. Ye! Ahline gitu rae. Jangan
cukup ning ngono. Nah, ini teman-teman, yang matang belum banyak ini. Wes, ini tadi ya. Oh, sakonane ceklek ya, Pak, yo. Iya, ya, tapi masalah langsung an. Oh, lihat lihat teman-teman. Wah. Ini panen terheboh iki. Panen pisang terheboh, teman-teman. Nih, nganu grup huru-harane metu kabeh iki. Iya, ayo tenan. Yang tapi ini matangnya belum banyak. Oh. Iki wis mat, iki mat, iki mat, iki mah mateng iki, Pak. Ya urut wis kuwi. Iya, heeh, sak meneh ya, Pak, ya. Oh iya. Dong ibu kan dhuwur iki. Ono cilik-cilik kuwi ya gedhe nek ngono. Iya lak teko adon nggih toke cilik-cilik basan dipek gemuk-gemuk lho. Ayo. Ini kalau perempuan enggak bisa, teman-teman, karena gede banget. Ora pe sih tempat sing gendong, Pak? Ye. Wah, sing isor juga nganu wis ana apa? Entonge. Oh, ya entonge, Mas. Petik jantung pisangnya, teman-teman ya, karena udah waktunya dipetik juga. Nah, itu. Aku pinter, pesi gagal lho ora iki. Lah. Pesi aja sak gedang-gedang ya, Pes. Sabar, Bro. Loh, Pes, pinter iki. Nene. Hah? Iso gedange bareng katut piye tarik iki? Pesi ya arek iki, Jan. Nek Delokan, guys. Wong ngepek ontong kan. Jan ancur iki jantung pisange. Ya.